Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ingsun kalawan nyebat asmani Allah, sifati Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat, sifati Allah Ar-Rahimi tur kang ing dalam akhirat boloko. Alhamdulillah tawisake jinise puji kulillahi tangtu kedue Allah Rabbil alamina kang mangirani ing wong alam kabeh. Wassalatu lan utawi rahmati Allah, wassalatu lan utawi tambahe rahmat takdim, wassalamu lan kasalametan iku ana sayyidina muga tetep ing atase bendoro ingsun sadaya Muhammadin tegese Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil anbiya'i kang dari gustine piro-piro nabi wal mursalina lan piro-piro utusan wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargine Kanjeng Nabi wa sahbihi lan para sahabate Kanjeng Nabi ajmaina tegese sakabehe. Wa ba'du lan ing dalem sause madzukir minal basmalah ilaih atawa wa ba'du lan ing dalam sauce masa bismillah alhamdulillah salawat lan salam fahadhihi maka utawi ikilah perkara kang urip teka iku durusun piro-piro pelajaran awaliyatun kang bangsa kawitan bil akhlaki kang tetep ing dalem martelaken akhlak al murdiyati kang den ridoni wadatuha kang nganggit ingsun ing ieu harihi ditolawatil ulumid diniyati kedue piro-piro wong kang nyuprih ilmu piro-piro ilmu kang bangsa agama wa qaddaman tuha lan temen-temen wis ngumpulaken ingsun ing ieu hadhihi minal akhlaki saking piro-piro budi pekerti ma ing barang yahtaju kang butuh ilaihi maring iya emak sapa talibul ilmi wong kang nyeprih ilmu fi bidayati amri ing dalem kawitane perkarane yesi talib hatta idza waffaqahu sehingga ari kalane sehingga nalikane paring pitulung ing ieu talib sapa Allah Gusti Allah litakhalluqi kadue gawe budi pekerti iha kalawan ieu akhlak kana mangka ono si talib iku marjuan kang ngarep-ngarep
ayyan fa'ahu ing yen tak paring manfaat ing iya si talib sallallahu Gusti Allah bi ilmi kalawan ilmuna iya si talib wa ayyan fa'alan muga yen ta manfaataken ya Allah bihi kalawan iya ilmihi kasiron ing wong akeh min khalqihi saking makhluke Allah. Wallahu lan utawi Allah iku waliyur rasyadi zat kang ngawasani ing pituduh. Fal hadi lan kang nuduhaken ila siratal mustaqim maring dadalan kang cicik bener. Al muallifi ila siratil mustaqim ing jalan kang bener. Al muallif wong kang nggit. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsul awwalu utawi iki iku pelajaran kang awal. Nasihatul ustadi iku tetep ing dalam mertelaken olehe ngarepaken baguse guru litil midihi kedua muride si ustad. Ya bunaya he anak cilik ingsun arsyadaka muga-muga nuduhaken ing sira sapa Allah Gusti Allah wa waffaqaka an muga-muga paring pitulung ya Allah ing sira lisolihil a'mari kedue maring baguse pira-pira amal satune sira minni saking ingsun iku bimanzilatil waladi ngenggon-ngenggoni anak min abihi saking bapane si walad ya suruni bungahaken ing ingsun apa an araka ningali ingsun ing sira sahihal binyati ing wong kang waras awake kawiyal idroki kang kuat panemu zakiyal qalbi kang bersih atine muhadzabal akhlaki kang den bagusaken akhlake muhafidan tur kang ngaraksa alal adabi ing atase pira-pira adab dan tur kang adoh alal fuhsi ing atase ala ya kauli ing dalam pangucap latif syaroti tur kang alus strawungani mahbuban tur kang demen min ikhwanika saking piro-piro kanca siro atawa saking piro-piro sedulur siro tuasi kang nulungi siro al-fuqara ing piro-piro wong kang fakir wa tusbikulan wala siro ala dhu'afai ing atase piro-piro wong kang apes tagpiru ngampura siro azzallati ing piro-piro kaluputan wataku lan ngampura siro as-sayyiati ing penggawean ala wala tufarid lan ojo KPK siro fi sholatika ing dalam salat siro wala tuhmi lan ojo nyuma
ngarahkeun sira fi ibadika ing dalam ibadah pangeran sira. Ya bunaya anak cilik ingsun. Ya bunaya anak cilik ingsun in kunta lamun ana sira iku takbalu narima sira nasihata nasihin ing pituture wong kang ngarepaken bagus. Paana mangka utawi ingsun iku ahad kang leuwih hak iku akeh wong takbalu kang narima sira nasihatahu ing nasihate man. Ana utawi ingsun iku ustaduka guru sira wa muallimuka lan wong kang mulang sira wa murabbi ruhika lan wong kang ngitik-ngitik sira. Ngitik-ngitik ruh sira la tajidu ora narima sira ahadan ing wong suci ahrasa ingkang leuwih lobo ala manfaatika ing atase aweh manfaat ing sira wasolahika lan bagus sira mini timang saking ingsun. Ya bunaya anak cilik ingsun ini satune ingsun laka kedua sira iku nasihun kang mituturi bagus aminun tur kang den percaya. Pakbal mangka amrih narima sira ma ing barang ulkihi kang mulangaken ingsun ing ieu ma atase sira minan nasaihi saking pira-pira pitutur. Wa malan lakoni sira bi kalon ieu ma fi huduri ing dalam teka ingsun teka ingsun atau hadir semua wa bainaka lan antara sira wa baina ikhwanika lan antara pira-pira sedulur sira wa baina kalan antara sira wa baina nafsika lan antara awak dhewe sira. Ya bunaya anak cilik ingsun idalam tatkala atau arani ora lakoni sira nasihati kalawan pitutur ingsun bi khalwatika ing dalem tingkah persepen sira faqallama tuhafidu mangka kidik banget ngarak sira alaiha ing atase ieu nasihat wa baina ikhwanika lan antara pira-pira sedulur sira. Ya bunaya anak cilik ingsun idalam tattakhidni tatkala ora ngalap sira ing ingsun kudwatan ing panutan pabiman maka kalawan sapa wong taktadi manut sira wa alamatu jhidu lan ing atase apa tujhidu mayahaken sira nafsaka ing awak sira fil julusi ing dalem lungguh amami ing dalem ngarepe ingsun. Ya bunaya anak cilik ingsun intada satuhune guru iku layuhibu ora demen ieu ustad minta lamidi saking pira-pira muride ieu si ustad illa sholiha angin ing wong kang bagus al muadiba kang duwe tata krama. Fahal yasuruka maka anu to bungahaken ing sira apa ayyakuna yen ta ana apa ustaduka guru sira wa murabbika lan wong kang ngitik-ngitik sira iku ghairu radin ora ridho anka saking sira wala tamin lan ora wong kang ngarep-ngarep bisolahika ing dalam bagus sira
Ya bunaya he anak cilik ingsun ini satuna ingsun iku hibu demen ingsun laka kedua sira al khairai bagus fasaidni mangka nulungaken sira nulungi sira ing ingsun ala isolil khairi ing atase nekaaken kebagusan ilaika maring sira bitaati kalawan ngebagusi alawan atawa kalawan bitaati kalawan ngabukti taat wal imtisalilan manut maring barang amur kakang perintah ingsun ing ieu ma bihi kalawan ieu ma min makarimil akhlaki saking pira-pira budi pekerti kang mulia. Ya bunaya ya anak cilik ingsun al khulqu utawi budi pekerti al hasan kang bagus iku zinatul insani dadi papaese manusia. Tadi papese manusia pi nafsihi ing dalam awak dewene ieu si insan wa baina ikhwanihi lan dalam antarane dulure insan wa ahli lan ahline insan wa asyirati lan rewangane ieu insan rewangan baturan pakun mangka ono sira iku hasanal khuluqi wong kang bagus budi pekertine yah tarimka mangka bakal muliakeun ing sira sapa annasu manusa wa yuhibbuka lan bakal demen ieu sinas ing sira ya bunaya he anak cilik ingsun i dalam tuzayyin tatkala ora maisi sira ilmaka ing ilmu sira bikaromi akhlakika kawan mulyani akhlak sira kana mangka ana apa adoro kang leuwih bahaya alai ing atase sira minjalika tinimbang saking bore sira final jailam kasewong kang bodoh iku turun dan hampura bijali kalan bodone isi jahil wala udrolan ora nono udur iku mawujud lil alami alil alim kedewe wong kang duwe ilmu indan nasi mungguh manusia iza lam tatajammal tatkala ora gelem gawe bagus tatkala ora gelem gawe bagus ieu si nas isi alim bimahasil syami halawan piro-piro tingkah kang bagus ya bunaya ya anak cilik ingsun la tak tamid ojo tetegeun sira ala muraqabati ing atase olehe nginjen ingsun laka kedue sira fa inna muraqabataka maka satuhune olehe nginjen sira linafsika dewe awak sira iku afdalu kang luwih manfaat kang luwih manfaat min muraqabati saking nginjen ingsun laka sira ya bunaya he bunaya cilik ing seorang ada usap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ing satune Allah iku istahlasa bersihakeun ya Allah hada dina ing ikilah agama li nafsi kadue date ya Allah wala yahsluhulan ora patut lidinikum kadue agama sira kabeh illa sahu angin loman wa husnul khuluqilan baguse budi pekerti ala eling ka maes sira dinakum ing agama sira bihima kalawan ieu
bima kalawan saholan husnuhum